kina. Siramu sak gutrah sak keluarga saka Sedok Malam katimbalan wonten danipun pepundhenmu Bapak Setyana. Nggih, wonten asem kunting. Asem kunting. Ya ngene Mas Ri. Pripun? Gandeng aku ya ora patiya wanuh karo anak-anakmu wedok. Tepangno para tamu kene. Anak-anak kula lanang yen ngoten niki. Anak-anak kula lanang. Lanang. Jan elok. Coba Mas Ri monggo wedal katon sak otaipun. Derek mangayu bagya Pak Dekina. Nggih. Dumateng temanten sekalian. Heeh. Mantene kakung yen boten klentu saking Karang Malang. Cedhak. Cedhak ngene duwi. Lah nggih tanggane. Heeh. Angger titenane angger ngejob sepur mini mesti mantene cedhak. Oh, ngodhong-ngodhong. Pantesan kemayu kabeh. Bar ki engko bablas ning dayu kok. Oh iya ya. Nggih, ditanjakke. Tanjake Mas Ri. Sowan malih wonten Asem Kunting wonten dalemipun Pak Setyana dan Mbak Sukamti. Mboten klentu riyin kula wis tau ditanggap ten mriki. Mriki ya Mas Setyana ya. Nggih, jaman jek bagus-baguse kae. Apa saiki Raja Bagus ae? Wis tuwek Mas, anake telu wis. Ya dikenake sedap malame. Rodok mlebu rono cah. Loro-loro nomor 1 Sukardi karo Hartono. Sukardi Hartono bablas saiki. Ayo. Sinarengan kalian Sinularas. Sindene elok kabeh. Rini dan Intan. Iki gak enek sing PKL ning iki dengaran ngapa? Kok dandane ora kaya mbok-mbokan. Oh ya kari tanggapane kok ya. Yen kirap ya lanang. Karepmu njaluk gelungan ae aku. Ya patut nek gelungan nek ngono kuwi malah ra patut blas. Yo, Sukardi karo Hartono nemo loro jinem. Pelok 6. Maju Didi. Turi-turi putih di burine. Walunge ting crentel. Ngisor tangga lek tuku. Jan elok tenan. Andane banci kok keh ngapusi tok kok. Tenane ya ngono kok. Kembang-kembang melati. Aku pilih lungguh buk ngono kuwi, lungguh buk ya. Ya madhep ngalor. Dagangane diselehke kono. Berikutnya kayak mau sapa ya? Purwanto karo anake lali jenenge. Sutarno karo Budi. Yo, cah telu bareng. Jaranan jarane jarane si jaranan jarane jarane si bener. Bingung aku, Mbok. Bingung. Gak di training. Ya maaf training sik ngono lho ngono kuwi. Seragammu wis padha lho. Padha, lah piye?
Mbok ikat anggota apa ora aku? Alumni kita. Yen joget jaranan ini ya kaya numpak jaran ngono kae kok. Terus biasa kaya metu golek alat, cepet. Cepet. Tidak pakai lama. Ayo. Jaranan, jaranan, jarane. Jaran tensi, jaranan, jaranan, jarane. Jaran tensi, sing buka lorotei, sing ngiring para menteri. Cek cek nang, cek cek gocek, cek ketebuk manuk, Ketepuk kerincing, ketebuk kerincing, ketebuk kerincing. Ya Allah, lha kuwi kandange wong. Mas Ri. Ya Iki, Allah. Nek kalau jengking ngentup. Iki mbok balekke apa ora? Nek corone. Syukur semut tok. Ban. Iki nek nggo renjang barang iki. Fungsine jaran piye iki? Oh, barongan coba. Jaranan, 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 jarane, jaran tensi, jaranan, jaranan, jarane, jaran tensi. Sing buka lorotei, sing ngiring para menteri. Jrek jrek nang, jrek jrek gocek, jrek turut-lurung. Oh ya masuk akal. Oh, Masuk iya, akal. iya. Heeh, bener balekke. Mau enek pitike ora kuwi. Ayo dibalekke kabeh. Lah, ya untunge ora nek corone. Nek corone gremet karo adu coro. Keri dhewe corong. Pelok barang cok. Bajing loncat. Molu molu jirolu. Ayo. Jirolu. Joget kok karo nyewewek kaya ngono kuwi. Jogetan bajeng loncat kan ya ambekane kan ya kudu sing akeh to, Pak. Sumuk ateges ngene ngarep kipas kene. Nah, mangap, mangap. Nah. Nah, wes. Andani kaya ngene dhisik anak bae Mbah Badri. Elok. Kene kabeh. Mumpung ketemu karo Sinularas. Ayo. Sindene Rini epeledut tak ya. Oke. Pak Sri apa Mbok Sri nek ngene iki? Iya, Pak yang ngene iki. Pak Sri, biasanya Mbok Sri. Ada ya Rini kon Rene wis kaya kowe. Wis seragam. Piye? Wani no Rini kok ora wani. Kaya ora sing ngedokke wong-wong ke bayar akeh sing ngedokke awake dhewe no apa ya ora bayar ya karo bola ya. Corong. Kowe kuat njunjung aku ora? Ya Rene. Ah ya. Iki. Ah ya kene.
sian dandani kok. Dipangku rong, dipangku. Ya. Jan alah. Gen aja kena lambe tularan merongos kowe kok. Apa? Wong lanang iki lho nek arep gendong Rini iki kangelan. Mbak, sikilku iki ngopo, Mbak? Ning kene iki ning opo, Mbak? Wedi aku. Nyantol lho, Rin. Nyantol. Rambut Kuwi mau cilik apa, geser. Rong? Kuwi mau apa? Ayo dijejer. Iki lain daripada yang lain. Lain dari yang lain. Rini iki biasanya ngedukke sak yuta. Sing ngedukke sedap malam rambayar. Corong kono. Purwanto. Giarti. Endang, Giarti kae. Giarti. Oh iya, mae duwe. Lali aku. Iki Giarti dan Sardino ya enak. Yo alah. Duwe nang Semarang kok iki kok. Dadi pegawe nek iki. Piye? Mas yo dandan kaya ngene jebul yo rasa ya. Oh rasa lanang kok. Kae sapa kae corong kae? Kae iki rumangsaku awake gur sak biting ngono ngangkat aku yo kuat jebul ya. Awake cilik ning cangkeme gedhe. Sing dadi rasane iki kuwi. Yo, Tarno. Budi. Hartono. Maju sithik. Moji. Slendro. Moji. Palang sepur dilumpati. Ajar mumur dilakoni. Kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Blerak disampirke. Mae jarak rong ampirke. Anggotane sampean ke mendino kok anyar, entuke kok ngendi to? Kandhane. Pak Sri. Sampean butuh anggota anyar apa ora? Siapa? Kan mburike yoga-yoga kae oke. Sing ndi? Riki, ada Diki, ada siapa kae? Adi. Neng omah ya sayaan. Mbok kok neng nggonku kono. Nggih dastere bojone. Ayo Rin, kowe sing ngabani. Ngetan-ngetan. Ngetan. Demunge sing banter. Kabeh muni, yo. Ngetan-ngetan. Kowe Rin. Jungkel. Ngetan. Ngetan ya? Ngulon genti. Jungkel genti, Mbak. Ngetan. Ngulon. Terus piye? Kiwa tengen ngono. Kiwa tengen. Maju. Kandhani kok sing ngabani sapa iso kok. Lah iya. Sik coba. Kowe dhewe sing ngabani, Dik. Ngetan ngulon. Ngetan ngene. Ngetan. Ngulon. Maju. Pak D tok dolanan. Ayo to seneng deh ya. Ngene Le, ngabani Le, ayo ngabani. Ayo ngabani. Aja kuwi wedi kabeh. Ngetan bali ngulon. Seneng tenan apa mung guyon. Kijing miring ayo Mas. Kijing miring. Awas yo. Pupus gedenge raja. Dasar bagus tur prasaja. Sitak Rin. Sitak.
Hartono. Hartono. Budi jeneng. Mbok jenenge sing ganti ngono lho Mas, ayu-ayune koyo ngono. Lah asline ya kuwi ngapusi dosa yen aku. Ya ora dosa wong jenenge macak wedok karo lanang ya jenenge ya sapa? Ini ganti Budiarti. Oh nek awan Budi. Nek Budi. Carane dikek apa kae mau? Arep bose Sinu. Ayo. Arep bose Sinu. Aku anggar mulih ra iso mingkem sak mangap terus ra. Ayo, kayak apa? Oh iya. Lah dia mau dek biru. Oh iya. Sensitif. Corong lagi sensitif wonge. Budi. Tarno. Kardi. Pur. Corong. Awake dek ra ubah ke piye, Rin? Corong. Obah corong. Sing ubah apane? Walah sing obah lambene ngono kok. Rene. Gak ketok. Sing yogane ra ketok. Ngarep kene. Kene. Nah. Madhepe rono. Corong ngono. Sik. Anu Mas, di syuting di zoom nggon ra tok, irunge aja ketok. Nggon lambe tok ya. Nah. Iso ora? Corong. Mangap. Mingkem. Untumu sing ngisor kuning kabeh ora. Ya ben penting sehat rane anu ulere ngono kok ya jenenge rupa we kok. Maju sing nyuting iki apa iki ta Mas? Oh ning syuting kono. Maju. Cium. Hey! Apa Mas? Kowe iki ngopo? Gila kowe. Kowe iki ngopo? Kok mlayu ngopo? Lah cara ngayune kaya ngene kok. Dicium mah. Coba madhep mburi. Lah apa? Madhep mburi lho. Kowe madhep mburi Rin. Madhep rono. Heeh. Lho, padha ki lho. Padha. Kok mlayu ngopo? Enak ya wong wedi karo wong. Hei. Sarang. Rene ya, alesane ra gelem ngopo te kok alesane apa? Kowe iki ora druwo. Kadal ya. Timun. Oh, kene ae. Maju. Mundur. Kiwa. Tengen. Kiwa tengen. Wis mbok. Mesake mbok wis mbok. Kowe disyuting kuwi terus ae. Wis mbok mesake. Lah iya. Kowe iki kok nyeneni tukang syutinge ngopo? Iki po iki. Nah. Ya parane. Wedi karo kowe. Engko pelan-pelan ngono kuwi pelan-pelan. Mendang joget kene. Ngetan bali ngulon apa sadaning kelakon ayo Mas cing miring mas cing miring timang sigarane terus rukun ambek kancane Rin dalem iki Pak ya. Sri mbok aku mbok ngene kulino nyeluk mbok tetep kowe ning ngisor sedelok nganti sak rampunge sedap malam
Iya. Rene nduk. Iki ya wis rombongan ta, Mbak? Ngandani kok. Lah iya, berarti entuk bagian ya, Mbak aku. Yo bagianmu. Mbakku tanah apik tenan. Manjeris keh banget tok iki. Aku ki nyeluk iki Pak Iwagu iki. Nemo lurut. Kulinane mbok. Namo luroji. Namo luroji. Lulus. Lulus. Jiro Budi. lumonem. Jiro lumonem. Lulus. Nemo momo. Jiro lu. Jiro lu. Lumo. Nenene. Ji monem ji 13. Rong. Titi Laras. Iki ra ngrungokke Hartono mau. Tak iki ra ngomong Titi Laras dan iki tak hitung tak genep. Iki ki ora matematika. Iki ora ngerti yo an goblok. Iki malah goblok-goblok. Titi Laras. Titi Laras kancane. Lah, buyane rin cah pekok ae. Ayo. Rini dele tengah lagune Ningga katresnan Rin. Kowe ngarep dhewe Rin sing joget iki cacah. Yo, gwenti-gwenten nyanyine. Ayo Riki. Kita Muri, oglek bersama Sedap Malam. Ayo Rik, semangat. Sedap Sinu ya. Sedap Sinu. Pargoy, oke. Madepe nyanti iki. Rono. Ya, Rono. Tak suwun rina lan wengi. Muga-muga Gusti Dem iki yo. Dem iki wedok. Cedak iri niki aku melah lanang lho. Lah, aku yo. Apa? Tatok untu. Biarin. Ayo, Dem apik sik. Nah. Yo, masuk.
Kowe guyu apa ki? Kendangan iki dadi diangkat. Yo, nah. Nah, yo. Kendangnya diangkat, Rik. Yo. Diangkat. Diangkat. Lah kae wis ngangkat kendang. Piye? Hei. Piye? Hei. Wes. Karang. Monggo emosi karo sing ngendang. Wah, Riki ternoda iki. Asline sing nyelentem iki lho. Sing marai sing nyelentem kuwi. Kualat iki kaya. Ayo medon. Medon. Mbok. Pun kapake. Cuweblek ngono, neko-neko turut panggung kok. Ayo rintutuk nang tuas. Lah kira sida nyanyi. Gonge rusak engko malan. Lah kok ra piye? Lah kena infeksine corong kuwi. Yo. Aja lali pawelingku. Ya wis nangis lombok aku ki kok. Iki ngawur bola-bali ya lali. Samboyonan ya. Yo. Nangis sajroning atiku. Sesek digarap rock and roll. Cak dong terus wuk. Yo. Aja lali pawelingku. Oke mono janji aku kangen setya satumu. Tak enteni nganti saelingmu.
Piye, Mbok? Susune nganti mleset teko kelek. Iya. Susu kok iso mletrek kuwi tenan ora? Piye iki manek welingan piye? Mandane bikin nguruke ajeng joget. Sapa? Mandane. Apa iya? Ya cak rene, ayo cak rene. Kon nggo duit ngono ya. Dalem. Wah, Loh, wis digawake sak tas. Nggo Buding mriki. Ayo, Dik. Nggo. Nggih. Ayo mantene kon joget kene, kon nyanyi kene. Tek suwe men ri. Oh, cek foto suwe iki kok. Ora ding ya. Kene. Sekali-kali manten yo melu joget yo melu nyanyi kene. Tambahi kontrak iki kok. Pokoke ngersake lagu napa Mbak Yu? Napa Mas? Hah? Napa lagune? Wis. Oh. Wis. Cak rene. Oh, ten mriko. Oh, nggih. Ya. Kudu ning arep dekor kabeh cah. Lagune Sri Lestari. Lestari. Ya isa ta sinu. Rin, rene Rin. Iso lah. Sinu ki mbok lagu rung digarap iso kuwi. Sing ngendange jek awet ae. Sri Lestari. Ya, Dik. Ya.